Kados ngeten iki hakikate sing menang iblis sama manusa. Manusa ora tambah siar. Sekarang pertanyaannya, loh, kenapa manusia itu tetap menang kali iblis? Tapi kok ijo ana sing maksiat, ana sing ije mesum, ana sing zina, dan ana sing minum congyang, ana sing gaplek. Gapleknya. Itu bukan karena iblis, karena hawa nafsu. Itu bukan karena iblis, tapi karena hawa nafsu. Nah, di era kemerdekaan punika bagaimana betul-betul ada sistem yang berlangsung mengatur seluruh warga negara, bahwa seluruh warga negara itu sama. Sing asli warga negara Indonesia yang disebut pribumi nggih menikmati Indonesia. Sing pendatang krana wis dilindungi undang-undang sebagai sah sebagai warga negara nggih kudu ditampa kanthi sah. Sing asli pribumi yo aja domino dulure sing wis dadi warga negara, sing lagi teko sebagai warga negara diakui sebagai warga negara dari pendatang yo aja do sombong pendatang angkuh lagi umok ya lho seperti kan itu ngeten niku nek dibar-barno kok akhirnya ya ana sing ngamuk. Tapi dalam kondisi apapun, karena kita di alam kemerdekaan ini harus menghargai keberagaman, merayakan kemajmuan, berbagai perbedaan harus kita hadapi dengan senang dan kita manage dengan sebaik-baiknya, karena itu bagian daripada seni. Terus ingkang kula aturke kala wau, nek persatuan dalam keseragaman punika instruksi, cara peringatane para pejabat, para pemerintah, yo semene iku carane. Memperingati kemerdekaan seragam kabeh. Tapi persatuan berbasis keberagaman punika seni. Nah, ini carane awake dhewe niki menjaga persatuan berbasis keragaman punika seni. Niku untuk awake dhewe sebagai warga negara punika. Warga negara punika macam-macam isine. Makanya dengan berbagai karakter, dengan berbagai bentuk, dengan berbagai latar belakang suku, bangsa, kawasan, daerah, keluarga dan lain sebagainya, tetap harus dimanage dengan yang seindah-indahnya, dengan menikmati rahmatipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa rahmati wasi'at kulasai, utawi rahmatku iku wasi'at, luas, kulasai, melampaui setiap sesuatu. Jadi rahmatipun Allah itu melampaui semuanya. Semuanya punya hak dan kewenangan untuk mendapatkan rahmat saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Punika. Nah, wis rada dalu nggih. Simpulanipun sapunika. Dalam alam kemerdekaan punika, napa sing kedah kita lampahi? Sing pertama, awake dhewe niki kudu rukun. Nggih, kudu napa? Rukun. Sing kok Cina wis dadi warga negara Indonesia, ya kudu ngerti Indonesia. Wong Indonesia ya kudu Indonesiani lah nggih. Wong Cina dadi warga negara Indonesia urip no ngrembel, ya kudu Jawa. Aja nyinani. Sami jenengan upami dadi warga negara Cina teng mriko mun diakui sah nggih jenengan kudu ngadaptasi kahanane wong Cina. Wong Arab nggih ngoten. Wong Arab wis dadi warga negara Indonesia. Urip nang Jawa ya kudu Jawani, aja pamer nasab tok wae. Memangnya sing nasab apa mau kowe tok. Wong sedaya punika nasabipun Nabi Adam alaihis. Wong Arab teng Indonesia ya kudu Indonesiani, urip nang Jawa kudu Jawa. Ngumumi. Niku ingkang dipun ajarake Wali Songo dumateng para cucunipun.
targetipun bukan pamer nasab, tapi targetipun adalah pribumisasi Islam. Wah, zaman Wali Songo nek didakwahi kaya modele zaman wong sakniki sing do pamer-pamer nasab niku angel. Si Islam ku angel. Si Islam angel. Diterusno kalih Mbah Hasyim Asy'ari dengan kebangkitan para ulama. Makanya disebut Nahdlatul Ulama, kebangkitan ulama. Nek kebangkitan ulama ini pun apa? Sing diajarkan nggih napa sing diajarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al ulama warasatul anbiya. Nek ulama warasatul anbiya ya butuh ngajar ilmu, ngajar akhlak. Mboten ngajar nasab. Mulane mboten dilestani Nahdlatul Ansab, kebangkitan nasab, tapi dipun lestani Nahdlatul Ulama. Ben sing dadi punjeran iku ulama, ilmu. Oh, nek ngandalke nasab kalah lingkungan. Nasabe apik kaya apa nek lingkungane coyang, ya kok coyang. Nasabe apik kaya apa nek lingkungane ora karuan, nggih boten karuan. Wong lingkungan itu kuat. Nasab kalih lingkungan. Ten donya niki boten wonten sing kuat selain ilmu. Nggih. Antar kehidupan manusia punika ilmu. Jadi unsur-unsur kealaman sing iso ngatur alam punika nggih ilmu, nurullah, cahayanipun Allah. Dilewatake melalui kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka muncullah nurun nubuwah. Nur nubuwah dilewatke para ulama warasatul anbiya. Dados cahaya-cahaya para ulama. Nggih kedah ilmu. Boten saged nasab didudukan itu boten saged nggih kudu nasab napa mawon kalah kalih ilmu nubuwah. Mila punika salah setunggalipun Al-Qur'an dawuhaken ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakari wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Inna akramakum indallahi atqakum. Sing paling mulya ing antawanipun jenengan utawa suku kelompokipun panjenengan punika sing paling bertakwa. Nuwun sewu, wonten sing nafsirake inna akramakum indallahi atqakum niku person sing paling mulya di antara satuan-satuan kalian itu yang paling bertakwa. Wonten sing nafsirake ngoten. Tapi nggih boten salah umpami ditafsirke sing paling mulya ing antawis suku Jawa niku nggih sing paling bertakwa di antara masyarakat Jawa itu. Sing paling mulya di antara suku Batak, Ambon, Madura itu yang paling mulia di antara suku-suku itu. Nggih sing paling bertakwa wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Punika. Nah, sing iso jelasake ngaten iki ulama. Hormat kalian wong nggih hormat. Kedah hormat. Kedah hormat. Sedaya nek pun status manusa niku kudu dihormati. Sedaya nek pun status manusa niku kudu dihormati. Luwih-luwih sing aja oleh ditinggalke ngurmati kalih umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sedaya niku pun jos dados umat Kanjeng Nabi. Ora iso dikalahke sinten mawon. Mila umat Nabi Muhammad punika salah setunggalipun dari bagian keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus niki pentingipun ilmu ulama kados mekaten punika. Saya memahami keragaman untuk betul-betul menjaga satu sama lainnya. Punika saya paham kalih ilmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kanthi tindak ilmu Nabi, kanthi tindak akhlakipun Kanjeng Nabi. Punika sing nyekel nggih ulama. Mulane monggo padha ngaji kalih ulama sing betul-betul wonten sumberipun, mboten do ngarang-ngarang. Sakniki niki nuwun sewu. Ajaran Islam kok kata sing tambahan-tambahan. Kanjeng Nabi Isra Mi'raj sekali beritanipun wonten sing ngabarke baik Isra Mi'raj sampai 70 kali punika. Mana sakniki ajaran punika.
Mumpung balik mau teng ilmu ulama menikmati kemerdekaan punika biar kita ini boten ngane-ngane. Biar boten ngane-ngane. Sing rukun dengan ilmu ulama. Sing ping pindhonipun sing pinter. Ben boten dibodohi tiyang. Sing pinter nek jaga Indonesia ini. Karena ada orang-orang tertentu yang ingin memanfaatkan kelompoknya untuk kekuasaan kelompoknya dan mengabaikan hak warganegaraan sejati warga negara Indonesia punika. Jangan kudu kloso. Wis pokoke sing pinter. Endi sing ngawal Indonesia untuk kesejahteraan warga negara Indonesia? Endi sing manfaatke kelompoke dhewe untuk merusak warga negara Indonesia? Jangan kudu paham. Nek pun paham, jangan iso milih-milih tenan calon pemimpin sinten. Tentu kula mboten ngajak. Dengan mboten semua punya hak yang sama. Kula namung memberi sisi keilmuanipun mawon. Cukup kampanye kula jenengan sing pinter. Saya tidak boleh mengkampanyekan siapapun, nggak boleh. Tapi saya harus menyampaikan dengan tegas, saya pinter ngisi kemerdekaan punika. Ben boten gampang diobok-obok, ben ngerti di sing ngobok-ngobok, ben ngerti di sing bahaya no Indonesia, ben ngerti di sing mensejahterakan Indonesia. Saya pinter. Aja terkelabui kali berita-berita teng sosial media, teng beberapa komunitas politik atau kelompok-kelompok yang hanya mengunggul-unggulkan nasabnya saja. Saya pinter nek jogo Indonesia ini. Indonesia ini rumah kita bersama. Dijogo, dirawat. Nek orang sing ora peduli, mungkin karena tidak merasa ikut berjuang, tapi dia sudah menjadi bagian dari warga, dari penghuni rumah, ya disayangi. Tapi ini kebangetan diamuk-amuk. Tapi kalau suatu ketika sadar ingin merawat Indonesia, ingin merawat rumah bersama, ya diajak bersama-sama kembali dalam kerukunan, kembali dalam keilmuan dengan kesadaran pintar kita untuk mengawal Indonesia. Yang terakhir, yang jujur. Nek ngawal Indonesia ini yang jujur. Sedaya punya hak, punya kesempatan untuk mengawal Indonesia. Jujur mawon, petani bisa mengawal Indonesia dengan predikat petaninya. Pedagang bisa mengawal Indonesia dengan predikat dagangnya. Dosen bisa mengawal Indonesia dengan predikat dosennya. Mahasiswa bisa mengawal Indonesia dengan predikat mahasiswanya. Nelayan bisa pinter, jujur menjaga Indonesia dengan profesi nelayan itu. Saya jujur. Jadi presiden ya saya jujur mengawal Indonesia lewat presiden itu. Jadi gubernur saya jujur mengawal Indonesia dengan kedudukan gubernurnya. Jadi bupati sing jujur mengawal Indonesia dalam posisi bupatinya. Jadi camat sing jujur mengawal Indonesia dengan posisi camatnya. Jadi kepala desa sing jujur mengawal Indonesia dengan posisi kepala desanya. Jadi RW sing jujur mengawal RW Indonesia dengan posisi di RW ini. Jadi kiai jujur mengawal Indonesia dengan keilmuan nubuwahipun. Dan jujur. Nek pun kados mekaten punika jenengan insyaallah ora kagetan. Nek wong Jawa sih kawitane mboten kagetan. Wong Jawa iku adem oke. Wong Jawa iku halus-halus, ora kagetan. Nek wong cuman aja macam-macam mbek wong Jawa. Nek wis ketok parahe wong lakene wong Jawa niku sing mburi bendol. Ya ora ana kebenaran di kampleng. Wong Jawa tarine kan halus ya. Tapi nek nyepak angguri galak mboten. Wong niku wong Jawa. Nek kudu ngerti
Sinten mawon sing teng Indonesia kudu ngerti wong Indonesia, teng Jawa kudu njawani. Aja do mantes-manteske nasab krana ngrendah-ngrendahke warga negara, masyarakat yang sama-sama memiliki martabat yang sama. Sama-sama sebagai hamba-Nya Allah. Kita ini sebagai penutup ya, hamba di hadapan Allah, sama-sama hamba di hadapan Allah, sama-sama merdeka di antara umat manusia. Pedagang merdeka dengan dagangnya, petani merdeka dengan profesinya. Jadi apa saja di bumi ini merdeka di antara umat manusia. Tapi ingat, tetap hamba di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pun ojo cilik ati ambek wong sing gumedhe. Nek di waktu dilingno wis dilingno ijeh ngetokno sombonge dikampleng sisa. Wis ora usah cilik ati. Sama-sama merdeka kita semua ini. Sebagai warga negara Indonesia punika. Ngaten mawon atur kula kinten mau agak sonten ngoten. Ternyata agak dalu terus suasananya pun benten nggih. Mbah-mbah, ibu-ibu, nika nggih pun badhe istirahat ya. Alhamdulillah kula mlebu Gunung Pati kok NU-ne kathah. Nggih, NU-ne kathah. Nyekel nggih dicekel NU-ne nggih. Iku ulama ngikuti ulama nggih. Nahdlatul ulama. Melok ulama. Aja lari dari ulama. Nggih. Kalau lari dari ulama, lari dari nubuah, lari dari Allah nggih. Monggo wis dicekel NU-ne. Jangan badhe nekani pengajian teng Budi Mawon. Aja lali NU-ne nggih. Badhe pengajian teng Budi Mawon, teng Puji diundang sinten mawon nggih wis bagian daripada keragaman wong Indonesia itu macam-macam isine. Teko mawon, tapi aja lali ulama itu. Aja lali bahasin asarinipun nggih. Bahasin asari betul-betul demi Indonesia. Indonesia harus merdeka, Indonesia harus milik bersama, Indonesia harus rumah bersama, dan kita jaga rumah ini dan kita rawat. Nggih, biar dilanjutkan anak cucu kita, dengan kita akan nonton di akhirat, kita akan bersama-sama ketemu di sana. Amin ya rabbal alamin. Ngaten atur kawula wonten klentang-klentunipun yang pangapunten ingkang kathah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.